Bar wong ayu. Lah dalah matles tenan aku. Aduh. Ya, stereo tenan iki. Heeh. Lah ya sing rondo to. Terus dungane kaya ngono lho. Ora kok ya. Iki ben nyanyi karo aku. Masa? Tenan iki. Heeh nang gone gundhik ngisor kono. Oh dipiasi Dek. Yo alah cemburu saja iki. Pak Bawa iki kok ya. Siarkan sebentar sih. Matur sembah nuwun. Niki Mbak Ceples ngersake lagu napa? Mengke mawon nyanyi ki ya Mbak. Oh mboten nggih. Heeh. Iki tak tarik dhisik ya mbok menawa engko ki aku dihampirke. Wong kene iki ya tiba gotang. Betul. Mula. Heeh. Sing ujiwat, sing kersane saka Dik Sri apa Dik Danang? Dik Danang sing kersake. Heeh, ya langsung diaturke wae. Timbang mengko-mengko ngus lak ngenteni apa. Heeh. Iki sangka Swarawati Putri apa Kakung? Kakung. Oh, Kakung Putri. Oh, Putri. Oh, dudingmu ngene kuwi ya kelainan ta takian. Aku ki rada kelainane ndelok ibu ngayu-ayu ya. Ayo jika sing Suminah Supitri. Kok Suminah Supitri? Jenenge kuwi kok. Oh. Ayo. Bersama dengan Suminah Supitri. Dipersilakan untuk Suminah Supitri. Yo. Permintaan dari Adinda Danang dan juga Mbak Sri Wayuni spesial untuk semuanya para tamu Kakung Sra Putri. Yo asik repasan yo. Sopo? Sinten? Nggih, Kang sugeng Mas lelenggan Paijo. Mas Paijo. Loh, Paijo. Mas Bendol. Mas Lah, Bendol. Ugi Pak Carik. Binarak lenggah Pak Carik. Paijo tambah Sekalian 6 saiki. Iya ya Mas. Heeh. Ya awake dhewe syukur bahagia iki wis mangayu bagya. Iya. Anggenipun kepareng hamenggugati Bapak Suyadi sakutra kula wangsa. Nggih. Revansa tinimbalan sowan sanajan sak kadang karo Adimas Danang. Kelingan Iya. sejarah zaman semono 2005 agek Revansa kadang-kadang agek mulai Agek dudul lekas. anyar-anyaran, agek netes saiki wis 5 tahun kepungkur. rembaka. Kasunyatan ketok suasanane ketok dayane. Iya. Orang mokal ki mau kabeh sangka panyengkuyung, sangka MC, penyanyi dan semua yang mendukung. Iya. Tenan ya umpama. Ya mengucapkan terima kasih ya Mas. Iya tenan. Wong cilakane iki kok nggo Agus Keri Kang Mas. Lha piye? Cilokone iki kayak umpama ya iki kita itu diabadikan dengan tanpa nama audio di syuting ya. Kayak cilokone Agus iku aku Mas njaluk sing kaya kae kasete. Modiar Agus. Sing maksudnya sing kaya dhisik. Heeh. Sing kaya ndonga Kan kaset lho Mas. baleni ngono to Mas Mas. Pokoke aku njaluk sing kaya ngono kae Mas. Modiar ngono. Ya senengane kok ya. Iya ora apa-apa. Yang awake Nggih dhewe menika iki. minangkani pambunutan ingkang mantan kakung ya Mas. Nggih. Pamundutan. Lah ya pamundutan. Aku krungu pambundutan kok. Pambunutan. Nek kata-kata iki sing cetha. Lah, ya. Napa Mas sing dipun aturaken? Lah atur napa kono kok ya arep ngaturke. Heeh. Nika agem bawa mboten Mas Danang. Gimana Danang? Walah, ya entuk-entuk lho Mas. Nganggo bawa nang? Iya iki Mas. Oh nganggo. Heeh. Iki ternae mlekoto iki Mas. Ya ora mlekotho, ya iki betek-betek awake dhewe iki eneng kene iki Yang kehormatan kuyung yang luar ya, biasa. Mas. Heeh tenan. Nek ra ngene wah ora kelakon rene. Aja nemen-nemen tuh nggarap Fitri. Teles kabeh iki. Wis, Iki iki kudu aku iki mau ora. Mas Kadi lho. Iki cara ilmu kebidanan. Iki M3. Ngapa? Buka telu. Lah kok M3? Engko aku pesen ya. Apa? Engko ari-arine engko tak gorengi. Gila nih jembayi. Ora. Aku ngono kaya ngono kok ya iso gagal ya. Wis rampung Mas. Leh batu Ora Bon. Wis. Fitri. Dan- Aku ngono kaya ngono iso gagal lho ya. Ambo kok kandhane ngono iki penyempurnaan kok ya. Ya. Yuk. Ya. Doni Mas Mus tikaning yiwa. Iki tugasnya Ari. Nah.
terjemahke. Ayo. Penerjemah. Rene. Rene Ari. Wah, lah kowe iki ya selen kok ya. Krunguku tri. Lah nek nyeluk kowe iki aku ya ngono kok. Ora sayang. Lah Suminah Sapitri kok. Ya kok ya Ari. Ya des. Ayo Sum. Ayo Sum. Ora menak toh. Ora penak ya? Ayo Sum. Ora penak wong dundokane. Iya. Lah penake piye ta, Mas? Aku ora wani menak-menakke. Wong kuwi iki sik. Iya, jenenge Mas Dayati kedek ingi gur digonta-ganti kae lho, Mas. Aturne kok. Enek sing apa, Mak? Dek ingi kae mak apa, Mas? Ora dudoi. Lah ya ngono ki wong ngundang ana ya kur cukup jenang blowok, jenang abang kok. Ora kongelan. Pecok bakal. Heeh, ya kuwi. Sik. Tetulung raga Ki mau areng glondor tak kandhani. Arep apa? Ora, Mas. Ora sida. Tadono kok iko. Lah wong glondor ora iso apa-apa kok. Ngono ki urung wani, urung geduk kuping ae. Wis, Mas. Diurus Surya Konro. Kok Surya Kondo to? Ngoparu mbal apa? Kowe mau suara marep ngopo? Arep glondor. Oh. Wes saiki karo glondor to. Kowe iki mbok yo aja seru-seru lho. Aja seru-seru ndak. Saiki arep glondor kok ora piye to? Suarane ki arep melorot ngono lho Mas tegese ki. Iki ki disyuting. Disyuting yo kan. Muncen rene iki ditimbali. Mboten parang nakal lho. Arep ngopo suarane? Areng glondor. Woi. Urung rampung ya gur susu wae lho. Jiwati yen angget gedlati
Indonesia. Kae sing arek mburi lungguh ketok kembare sapa ta, Tek? Itu Mas. Batik karo klambi ireng. Oh kae ta. Heeh. Paica to. Nang kula Sadewa lho gagas. Oh, kuwi nak kula Sadewa kuwi lho. Kuwi. Lah sadewane sing ndi Mas? Sadewane iki sing etan. Nang kulone sing kulon. Wah. Nah aku ngarane ra ngono kok. Apa? Kayak Anggana ora nggoda. Lah kok iso? Padake kethek. Aku ra nyethake kok ngawur wae. Nek aku ora kuwi. Sing etan Gita sing kulon Gati. Oh, Sugriwa harus Bali. Iya. Nesu aku cegiak kok. Punten Mas Paijo. Ora dijawab. Suwe ra ketemu garape kan kene. Salahe ra dijawab ngono lho Mas. Aku ora tau dijak saiki. Mas Lideng. Nun. Iki engko nek umpama Gita Gati iki ngantek mulih, ya jan kebangetan tenan. Iya. Tenan. Lah piye? Wis ditenono. Lah iya. Nek ngasek bali mulih, tak tata lupane nggon pipi kae. Kayak iki dudu apa ya? Oh, udah to. Lah apa? Pelarisan. Oh iya. Tek golek nang Gunung Kawi ya.
sampai. Kentus ya mbak Yojong ngono ta dos iki kak. Among tansah tak lalekke nanging terus eling. Aku ora ye kecelek. Ora apa-apa. Fit, Nan mbak Yo biasa ya rasa dimanis-manis ke lah. Ayo Ngopo ben to? ta? Oh iya. Tak gelemku ta? Iya. Nyapa we? Iya. Lah kuwi nesu apa piye? Nesu apa piye? Aku gandeng aku rene ra nggo bojo. Ya. Ayo, gek kowe ra nggo bojomu Ora. ya. Lah iya. Nyandi Mas. Ngomong kowe. Arek wangi jae. Tuwetek iki kaya tenan-tenan. Aku ki ngono ki ya gur kaya ngene iki lho. Blas. Kesan otakku umpamanis sampun nggih Mas Danang.